Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala Yaturakan marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum syukur Allah syukur binara yaturakan matur suwun ingkang tanpa indah atas keikhlasan panjenengan sedaya. Muga-muga kerawan panjenengan sedaya punika saged dados sababiyah Allah nurunaken rahmah lan barokahipun dumateng pesantren punika sehingga kanca-kanca santri ingkang Haji Abdurrahman Syekh Abdurrahman wonten alam kesehatan pun paringi maghfirah dening Allah Ta'ala dipun tampi amal saenipun lan Selamat muga-muga keluarga putra wayah tansah saged nerusaken perjuanganipun ingkang dipun mulai dening panjenenganipun Sinten Haji Abdurrahman Syekh Abdurrahman sehingga dados Jadi Salam As-Salafi dan wafat Jumat Pahing 27 Syawal tahun 1430 Hijriah atau 1942 Jawa atau ketetapan tanggal 17 Oktober 2009. Allah mengampuni beliau dan semoga Allah jadikan kematiannya husnul khotimah dan menjadikan pengganti yang lebih baik untuk kami dan untuk beliau dari kami. Semoga Allah meridai cita-citanya ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Tetapi jangan lupa subscribe and share and like and komen yang baik biar Anda mendapatkan notifikasi video kami selanjutnya. Dan kami akhiri, taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.